Sanjang nih pripun nek wong iki mang jek duwe tanggungan kan sinanggung keluargane. Lah iku ngresi. Nek wong iki mang duwe salah ambek liyane iki mang engko jaluk ning ngapura lewat keluargane. Sehingga kono roh iki perjalaane mengki lancar. Wis kene hambatan meneh. Dan nek kene ati yo jero mongso wah iki aku dudu. Memang mereka punya hak ke kita mengambil lewat awake dhewe. Lah kok saged ngoten? Lah contone Quran. Quran nggih. Quran iki wau Gusti Allah niki wau ngendika kali sinten? Nabi Muhammad ta? Dari awal sampai akhir di Kanjeng Nabi Muhammad ini. Muhammad sampai ini. Muhammad sampai ini. Kok nyampe nih? Wono iki mang ceritane neng alam dunyane utawa iki mang menceritakan ketauhidan iki mang ceritakan. Gak usah delik-delik ini. Sampaikan. Nah, singko nek kene gua adik mang gak iso sombong. Karena apa? Adik kayak amanah. Sehingga temliki wau ten Quran ini apa Kanjeng Nabi dikai amanah kalih Gusti Allah. Dan nyampe di niku. Dina apa kula jenengan iki mang dikai amanah ke Gusti Allah, iki mah difahami Gusti Allah, dingertakne ke Gusti Allah iki lho amanah niku. Sampai kan. Aja diakoni. Aja diakoni iki mang aku iso, aku ngerti, aku paham. Aja sampaikan. Lah insyaallah temenikun yang pun disampaikan nih. Kok bab iki pun disampaikan muncul babnya disampaikan babnya sampaikan lah niki. Jadi mangke didudui kali Gusti Allah iki lho sampaikan sampai akhir ayat. Hanya penyampai tok. Lawang kadang kan lho nyapa kok bingung awake dhewe kan. Nyapa kok grunjel krana ngaku-ngaku lho. Ngaku-ngaku iki mang wekku lah dadekne bingunge awake dhewe kan iku, dadekne grunjelane awake dhewe. Wong padahal adike nggih namung nyampekne mawon. Nggih sami kalih tiyang loro, adike nyampekne. Aja ngomong tak apa awet iki iso marasne iso nyihati gak iso nyampe. Lah engko bebas awet dhewe. Bebasnya kok iki mang mbuh iki mang mandi gak mandi, itu urusan awet dhewe. Itu urusan. Nah bingungnya adik kan memiliki gitu. Ngaku-ngaku. Jadi bingung. Weh, sesuk piye? Lah kok gak mari-mari. Ra mari-mari ki piye to? Pati gak mari. Wek dongo iki gak kena, dong iki gak kena. Lah nek kene ati kudu ngoreksi ning awake dhewe. Sejatine awake dhewe gak iso marekne sing kaya ngono mboten saged. Lah nek kono adike wis lali, Mas. Adene kono wis terlena.
Adik mang terlena karo keajaiban sing timbul sing ngoten niku wau. Terlena. Ya padahal iki jebakan. Kaya adik mandi omongi ya jebakan. Nyabdo ning liyane dadi ya jebakan. Adik mang roh atine wong obahe ya roh, renteke ya roh, iki ya jebakan. Niku jebakan kabeh. Lah mula sangga iku Gusti Allah kan duwe aturan. Supaya ping gak mlebu rono piye kan. Sehingga ning Quran nek awake dhewe ahli nujum dadi urupe neraka. Lho, paling ngono. Iki rambu-rambu. Lah karena apa? Nek adik nglanggene zikiran-zikiran sing tanpa diilmuni mlayune ning arah ahli nujum. Emang seperti itu. Rata-rata. Lah nek kono kan kejebak dhewe awake dhewe mlebu ning neraka niki mang. Dadi urupe malah nu dadi urupe padha iki ning alam dunya dadi sekti. Ya ta. Iso nyabdo wong. Iso ngarani wong, iso roh atine wong kan sekti. Padahal nek iki mang dadi urupe neraka. Gak medeni. Lah benten malih nek kula jenengan kaya pun diilmuni ana ing zikira sing ngoten niku wau. Sehingga wis gak wujud apa-apa neh. Gambaran ya rene, rasa ya rene. Mboten wonten. Dan nek kono ajane awake dhewe ya garek nglakoni tok. Apa sing diobahne ya lakonono wis. Aja mbrontak. Adik mang diobahne ngalor, lah kok adik duwe karep dhewe ngidul. Iku mbrontak pisan. Ya angka-angkaan lho dadine. Lha nang kene ning ragane awake iki mang khodam iki wakeh ya. Khodam iki. Akali ya khodam. Ati ya khodam. Pripat ya khodam, kuping ya khodam, lho kairung ya khodam. Lesan ya khodam. Nafsu ya khodam. Egone ya khodam. Khodam tok isine ya. Kono kok golek khodam sing ning njaba. Ning jero ngreteni ana ya khodam tok. Iku emang ya dibutuhne. Kaya adik emang anek nafsu lawamahe. Nek kene iku ora iso mangan awake dhewe. Lah iku. Jadi kan dibutuhne. Nek kono anek nafsu amaroe. Nek kene nafsu amaroe gak iso nyambut gawe awake dhewe. Mlaku rene gak iso. Lah nek kono di ngerteni sehingga manarafa nafsahune. Kotam-kotam niku wau. Emang ya tugasnya masing-masing. Mereka diberi tugas. Fungsine ya dhewe-dhewe. Ngono koyo dilangi. Sehingga dilangi mboten saged. Niku alate awake dhewe ning alam donya. Ngono seneng alam kubur beda neh engko san. Iku wis gak dibutuhni. Kodam-kodam iki gak dibutuhni. Wonten Gus Dung nggih. Wah, jan sampeyan iki ampuh tenan. Monggo kopine diunjuk.
enggak ngantuk. Depan bantah. Ayo Mas Agus, pengen ngantuk. Awan kan kerja sampean. Kopi pahit. Kados kula jenengan nggih. Nek wong sing ngamalne lafaz la ilaha illallah iki mang luar biasa kayak. Betul juga menimbulkan luar biasa. Cara kaya pahala iki wis akeh pahalane. Nah diking langgeng ning kono masyaallah alam saisine iki mang njaluk ning ngapura kabeh. Alam donya saisine njaluk ning ngapura Gusti Allah. Dadi gak malaikat tok. Njaluk ning ngapura. Iki mang diucapne. Lah apa maneh iki mang dipahami sing ngoten iku wau. Adek mlebu ning jero. Sing gua adek mang kenapa? Bener-bener iki mang memurnikan. Wong jenenge murni nek iki mang wis genek sangkut paute ambek akal ambek atine. Memurnikan. Nah, jek kecampuran akal ambek ati iki gak murni lagi. Ya karena apa? Engko wis diregeti ambek kepinginane awake dhewe. Iku kodame sapa sing manjing? Wah iki. Mbak Min samantane Mbak Min. Nalikane kula loro biyen. Sing napa-napane kula nate tentang lain. Lan kula nate kados Pak Sodip sing jare cahaya mulut gunung Brodo niku nate. Cuma temriku niku pikiran sadar mboten tahu. Lha kok ndek ngalang iki jenenge ngalang kono pikiran. Zaman sing ro sampean kok sing kok. Iya dong, kok mau tekok niki ni. Iya, maksudnya Sing ngalami sampean kok tekok kene. Anu kete cuma nggih koyo muncul ning ati wau niku. Ya kan sing ro sampean to? Nggih. Lah iya. Niku maksudnya saged nambah tapi kesadaran sing mlaku ndek kono kuwi koyo aku mau mlaku ndek kono sing putih terus enek kados koyo terowongan ireng. Kalau mandek tuh bego, gak wani terus. Nggih kalih pikir ngoten niku. Ya terus? Temriku terus kula mandek deh kon kalih pikir ta ya. Saiki mari
opo iku asli nolak kula niku yen kaya nek cahaya rupa kuwi mau bulan duduk terus akhirnya terus kalau mandek tak kayak salah terus tangkap ini yang karena jadi ini ngalam liyo mana itu alam liyo Bukan jeneng pikiran. Pikiran iki kan iki panggonane halusinasi, imajinasi, sampai apa ya? Apa? Kemasuk ning kono. Lah masa nek ade ki mang zikiran gunane akal dadi ngene iki. Mlebu ning awake dhewe niku. Zikiran gunane iki nggih mlebu ning rasa. Tuh padahal nek niki mang nek ade ki mang diilmuni ana ing zikirane la ilaha iki mang iki dinyapur sih. Angen-angennya iki mang rasane disapu kabeh kono. Wis gene iki mang resik kabeh manjing ilallah. Wis kene rasa. Nek iki mang gurung resik, iki si manjing dudu iki. Itu. Iki mang angen-angene awake dhewe. Nggih iku sing timbul. Oh, rumangsa mlebu rene, rumangsa kene cahya. Iki angen-angene awake dhewe. rusak Sange. Lah kok wis teko tenan mbah. Napa iki napa? Nyapa sampean? Nyapa? Pengen adu kesaktian ambek sapa? Mbek bantah. Oh. Lah iki iku jenenge zikiran sing tersesat ya iku. Tersesat ning pikirane, tersesat ning rasane. Lah karena apa? Guru ngerti sing dizikiri. Sehingga nek amalan dilakoni. Orang ngerti. Muatane opo ora ngerti. Ya dadi ngene iki. Jenenge apa? Wis apa? Wis apa? Enggak, awakmu iki mang ro apa? Ya iku kopine dombe. Arek kopi dombe kopine. Mulai ya krasa to. Krasa pahit ya. Jadi kayak gula. Kayak setengah kilo mau. Yang ini. Nek sing dadi iku bahaya, malah apa golek tumpang deh. Cukup tumpang. Lah ya. Tumpang. Bahaya ya. Bebek goreng. Nek bebek goreng ya. Sore itu enggak masalah. Ya ini. Benar kan? Nek bengi bebek goreng ya. Gitu, Pak. Bener. Kena disetai barang gosdang ya. Apa? Uripe tumpang sehari terus. Icik ribet ning nafsahu.
awet dia cek ribet ning robahune. Cek ribet nek kono. Cek mubeng-mubeng ning kono. Ngaku-ngaku, aku ngene. Lah karena apa? Engko nek wis diterusne oleh fasadul jasad. Sudah hilang semua itu. Sing ngarane wis kene. Jowo jero wis kene kabeh. Hilang. Rasa-rasa wis kene kabeh. Gambaran ning akal wis kene. Akon-akon duwe iki pun mboten wonten. Tapi nek cek ning makom robau Pak unggul-unggulan. Oke wong sing akon-akon. Oke wong sing akon-akon makrifat ya oke. Akon-akon ning hakikat ya oke. Ya iki kan cuma pengenalan. Kok makrifat iki kenal. Dikenal iki kenal cuma kenal tok. Yo kadang ati mandek ning kenal tok kok. Gak diterusne. Sing kono kejebak ya wede dadi rumangsa timbul. Rumangsa adike mang ning dhuwur. Rumangsa nek kono iki adike mang khawas. Rumangsa kabeh. Lah karena apa engko nek wis ning makom fasadul jasad, ra nek engko jenenge khawas gak ada. Engko makrifat ke enek, hakikat ke enek, tarekah ke enek, syarat enggak ada. Hilang semua. Apa sing dindelne? Ora enek. Sing tunggulne ora enek. Karena wis kene kabeh. Biasanya ilawa ini wow. Lah temen niku wow wahdani ya, nggih ilawa ini wow. Iku wis gak kecampuran iki. Nek kono wis gak enek sing madani. Nek kono yo ora kena digambarne. Nek kono wis gak kena disebut meneh. Gak kena. Karena sing nyebut wis gak enek. Sing nyebut gak enek, sing disebut ora enek. Berarti pripun? Nggih kula jenengan iki lho nggih wujude af'ale Gusti Allah, sifate Gusti Allah, asmane Gusti Allah. Lho kok ngoten? Sing ngobani sinten nggih Allah. Nah niku contone. Sehingga welas asih Gusti Allah, welas asih dhewe gak padha. Gak iso ngukur awake dhewe. Apa maneh ning kekuatane, gak iso ngukur. Ya karena apa biasanya adik iki darat kekuatan iki rasa kok. Iso ngangkat iki darane kuat. Nah padahal la haula wala quwata illa billahil aliyil azim gak ning kono. Itu. Nah karena apa? Ini lebih besar sing awet iki mang angen-angen. Iki lebih gede ada sing ngrasani. Luwih gede neh. Nah kan itu lebih halus lagi. Sehingga adik mang gak gayuk mikirnya kono. Adik mang ngrasani nek kono gak gayuk. Ambek ilmu apa ya gak gayuk. Ya karena apa? Balikne
wa khalafatul hawadisi. Baleneh nakon iki mang ana ing bakoke Gusti Allah. Sehingga iki mang gak iso jangkung ning gak mampu. Tapi Gusti Allah tansah jangkung ning awake dhewe. Gak mampu ning kono. Dadi napa ading mesti weruh ning kono kan. Diroh. Lah nyebut asmane tok iki gak mampu aja. Gak kuat. Nyebut asmane tok ora kuat. Sehingga ati geter kabeh. Rontok kabeh. Mang kadang ada ki mang asmane kidulinan. Asmane. Ki ngantem kancane, antem rono, antem rene, asmane ki teman-teman. Karena kono ada awe dhewe ning Gustine ndi, paling ngono. Kan duwe adab awe dhewe. Malah kedulinan, Gustine kedulinan. Ati gak duwe adab, gak duwe tata krama, gak duwe sopan santun. Saenake dhewe. Antakno kono iki mang diakoni dhewe. Lha padahal nek kula jenengan pun dilebet ning kalih Gusti Allah ana ing alam sing ngoten niku. Gak mampu ati nyebut Allah iki gak mampu. Karena apa? Ini ku wae. Lah kono ati ki mang isin. Lah ngantekno kono iki mang njaluk tok iki isin wisan iki. Apa ning ngomong matur ning Gustine. Ngati ki kade duka wis. Njaluk isin. Sampeyan kula jenengan pun ketarik ke dalam sing ngoten niku wau, masyaallah. Kene gue gunjelan iki kene. Bingung iki kene. Natapeke sudah enggak ada lagi. Lha kono wis gak segampang nek awake iki mang. Oh, sedayane kersane Gusti gak segampang iku. Gak segampang itu. Nah, iki mang sering ngucap karena kan ge menghibur diri sendiri. Ge menghibur ya. Lah kenapa ya guru ngerti? Adik mang sering ngucap sing kaya ngono. Adik mang guru ngerti ning kono. Adik guru paham ning kono. Cuma awak iki mang rumangsa paham lah rumangsa ngerti. Lah nyatane nek sedayane niki kagungan Gusti Allah, nek adi mah difahami ning kono, gak dibaleni meneh ucapane. Gak dibaleni meneh. Wis karep mlaku wae. Wayahe kerja wae ngopi ya ngopi. Wis gak ngomong kula teng mriki nggih dikersakne Gusti Allah. Iki guru ngerti iki. Cuma iki mung rumangsa ngerti. Lah karena apa? Nek kula jenenganipun ketarik ke dalam. Lah mengke sedayane pun kersane Gusti. Oh gak awake dhewe tok. Nganti iki menyamuk lho kersane. Semut ya kersane.
Sing ngono kok wis gak usah diulang nek kalimat iki. Yo kadang kan iso ndadekne sombonge awake kan nek ngono. Wong wis makrifat tenan napa wong kabeh kersane Gusti kan. Makrifat tenan. Ampuh tenan. Ngajine wis dhuwur kan. Lah ngaji tok kurang nglakoni. Lah ngajine dhuwur, lah nglakoni. Dereng ya. Waduh. Lah wong ngaji nek kono teori tok. Teori iki mah katam. Teori ana ing hakikat wis katam, teori ana ing makrifat wis katam. Kadane karek mlaku. Iku jembatan awake dhewe. Teori-teori sing koyo ngono iku jembatan. Lah kok awake iki mang bolak-balik ngomongin jembatan. Mlaku awakmu. Aja ning jembatan tok. Jembatan iki gawe mlaku rono. Lah kok adek iki mau ngomongin jembatan terus ora jalan-jalan. Ya ora nyampe. Sing apa? Golek petunjuk terus. Lah krono gorong konggon. Lah petunjuk arah. Engko ning di ning Quran iki manek dalil iki oke men dalil ini. Ngantek bingung. Terus arah ini yang di dalil. Lah temriku nek kula jenengan difahami lho. Iki dialoge sinten? Allah kalih jeung Nabi Muhammad. Dialoge temri. Berarti pripun? Kanjeng Nabi Muhammad diberi amanah kok nyampe ning gini. Wonten niku tumipun ning awake dhewe. Lah kok adek iki mang ngaku-ngaku, ya mandek iki. Rumangsa wis roh ngene ae. Karena dia kejebak ning rasa lan rumangsa. Kejebak ning. Kejebak ning rasane atine, kejebak ning pikirane, ya kejebak terus. Sehingga nek rasa jenuh, nek rasa iki mang gak seneng, nek rasa seneng datang niku kan adi kudu roh tahapane. Melalui akal, melalui hati, nek melalui rohani. Lah teori-teori iki mang iki jek melalui akal. Awet iki mang makrifat bil akli, awet iki mang makrifat bil qalbi jan. Lah engko dijerokne ning rohani. Lah karo pengemarifate mbak rohani. Nek rohani iki engko mlaku. Sehingga rohani iki gak cuma hanya teori tok, jalan. Lah ruwe iso ngomongi rohani nek iki mang wis jalan. Nek gurung mlaku gak iso ngarani. Sampeyan kok ngomong makrifat kok ngerti kondi sampean. Kula nggih ngaji, oh berarti lah iki kan iki jeneng akal iki. Ngertine cek ngertine ngakal. Sehingga rohani belum jalan. Sampeyan kok ngerti hakikat nggih kula ngaji, oh iki ning ati iki. Ya padahal rohani iki perjalanan. Lah isone mlaku rohani iki mang piye? Balekne iki mang salehne akalmu, salehne atimu. Ya rohani mang jalan.
Nek iki mang jek gumantung ning akal ambek gumantung ning ati, rohani belum jalan. Belum. Lah karena apa? Akal nembus tembok gak iso. Contoh kan ngoten. Gak iso. Penghalang. Ati yang ngono, penghalang. Tapi ini rohani iki wis tanpa ruang. Tanpa ruang. Pager kaya apa tembus iki. Tanpa ruang, tanpa waktu. Berjalan terus. Tapi nek akal iki ada ruangi, enek waktune. Ati yo ngono, enek ruangi, enek waktune. Nek rohani ki mang wis jalan. Nah, lewat pengetahuan kok ana ing rohani. Sehingga orang yang tanpa sinau, tanpa belajar, iki mang teori sing kaya ngono. Kenapa ndi? Ngantuk mulai ndi? Enggak ya pati. Telepon Pak Sopi. Pak Sopi ya? Iya, semoga kan. Kan model iki monggo. Sing pengen ditakoni, sing gak pengen ya ora usah. Nek Kampus. itu kan secara teori. Niku teori. Dinampakkan seperti itu ngono. Itu teori. Cuma kan adiknya kejebak ning ngono. Kejebak. Nah, sangko kono teori seniku lho, semua kan nafas. Ini nafas. Semua ini bisa bicara, ini bicara. Contoh enggak? Sing duwe swara sakjane sing ndi? Apa lesan? Bukan. Siapa sing duwe swara iki, Mas? Bukan. Apa? Sing duwe swara iki. Lah itu kuping. Nek gak percaya kuping bumbeten. Lah ngene tok. Lah iki. Iki ditu iki suarane iki. Iki lho. Nah, iki nek ngono. Kuping bumpet. Oleh iki umat kami komat bumpet kabeh baru ngomong. Iki ngomong opo? Padahal iki ngomongnya buaner kan mungkin. Gak krungu. Apa? Pangas. Wis ndadi ya gak apa-apa kamu. Kadang ndadi ya. Wis aku seneng kamu ndadi ya. Wis bebas los sih. Rasa ditahan. Betul ngono. Rasa ditahan. Nang, ndadi ya gulung-gulung ra masalah ya. Hari ngono meneng ae lho. Ngono tok. Wong ora di teori seperti itu kita jebak sehingga menciptakan seperti itu terjebak. Loh, padahal kan kita sejak lahir sudah jalan nih, sudah sesuai dengan nengarane apa ya fungsinya masing-masing sudah sesuai. Terus adik memang ada teori yang masuk penghambat sebenarnya. Kok bisa jadi penghambat? Padahal memang manarafa nafsu kenal iki. Lah nang awet dhewe. Awet iki mang enek akale, enek apa jenenge atine, enek nafsune. Nafsu kan dibagi 7. Kan enek 7 kan nafsu iku. Cuma sing kebanyakan wong 4. Padahal iki 7.
Lah kan oke nek gini kan. Lah semua iki mang satu roh. Roh ini satu tapi jenenge nek kene oke. Nek kene banyak. Roh iki mang siji. Sehingga kan cara kitab kita ini ibarat iki negara. Enek presiden nih. Lah pemimpinnya siapa neng kene? Nah kediki mang kalau di kitab ya, iki Roh Kudus pemimpin itu. Roh sing suci, iki sing langsung hubungan kali Gustine. Ya kan? Di kitab seperti itu. Lah di sini ada roh, ada roh, ada roh, ada roh. Enek kaya ngarane enek RT RW ini bareng. Dari bawah sampai ke atas sih yang roh itu satu. Cuma ya dinamai ki sesuai dengan tempatnya masing-masing. Itu secara alami sudah ada, itu sudah ada. Cuma ada memang mungkin dengan ngaji ini kan roh jenenge kan lho. Oh jenenge roh iki manggone kene roh iki padahal iki roh itu satu. Nah, kan lebih halus lagi. Karena apa? Bukan getaran, bukan getaran. Enggak. Itu sama. Ya kan yang enggak sama kan cara memahami. Ini yang enggak sama. Cara memahami. Tinggalkan mereka ini pakai teori yang mana. Padahal teori juga banyak sekali. Teori banyak, namanya juga banyak. Padahal barangnya satu. Nah, di Kemang karo hasil ini terombang-ambing lho. Tuh, kayak gini, bingung, piye nah iya. Gitu. Piye iki? Enggak bilang itu. Sehingga teori diyakini. Ya kan? Ya nak teori diyakini jadi rusak. Kok saya piye nyalane maling kok. Yang kayak gak bener kayak gak bener. Nah, rusak kan di sini. Padahal ini teori. Entah kalau jenengan teori bagaimana kayak ngelafatin lafaz la ilaha illallah dengan hikmah ditarik ya monggo. Dengan hikmah nengati ya monggo. Iki teori. Nah kayak latifah saja niki apa sih? Apa iki? Semar penjenengan. Napa? Nah, itu nggone nafsu. Gitu. Iku nafsu. Sing kelihatan 7 nafsu. Kan 7 titik. 7 nafsu. Kaya neng kene, nek iki nggone ilmu. Lho, kan eling ngono. Nggone ilmu. Ya kan wis ono toh. Jadi kan gak usah mengada-ngada tadi. Memang secara alami sudah ada. Nggone kok gak sepindah. Nyatane nek kene iso musyawarah. Otak lho iso musyawarah. Kate mutusne iki wis rapat sik nek gimana. Gitu. Nah, gini yuk. Lah titik-titik iki nggone nafsu. Sene kono ki ana omongane kopi kan samar. Ana sing jelas ana sing gak jelas. Lah iki nek kene kabeh iki. Ya kadhe. Jadi adike kudu roh asline sakjane piye kan. Sehingga nadiki roh asline sehingga adiki mang roh teori
si A seperti ini, si B seperti ini. Loh, kan arahnya panggang mengerucut ke situ. Panggang kerucut. Roh ning kene satu. Cuma dijeneng nih oke. Jeneng iki oke. Nek wujude siji. Pripun Pak Sopi? Apa malih? Ojo sampun. Ojo. Ojo oke lah kok dindek ya sampun. Ojo. Ginan entek nih pertanyaannya. Yo, jangan. Mana sama aku ya. Bahasa sampun berarti ngapunten. Ilmune tekone pas kuwi tok. lebih luas lagi. Jadi padang kok neng ngarane sukmane awake dhewe roh neng kene iki lebih luas lagi. Kayak tauhid itu. Nah iki mang mlebu ning tauhid lho. Cara wong kan ati iki duwe kertu nek kono, nek ndi aman. Ning nggon angker ya aman, nggon sepi ya aman, nggon rame ya aman karena duwe kertune. Tapi nek adik emang nyuwun sewu kan. Unggule ana sukmane tukaran. Ya nyatane nyuwun sewu kan. Aku tak ndelok Pak Sopi iki, ambek sukmaku delok bleng kan. Nek sampean roh sampean cekel kok. Gitu. Sampean cekel. Wah, iki lho nek cekel lebone botol bleng wis kurung. Tapi nek tauhid piye nek nyakel? Nek mlebokne ya piye diade ya apa gak iso. Dadi kaya adik iki manggonane tauhid nek kene ambek sukma. Sukma iki bahaya masalah engko. Metu kan. Nek gak iso balik kalau niki mang dicekel nek kono gak iso balik. Ya mati lah dhewe. Alon. Mati. Nah kebanyakan nyuwun kan. Nyapa ke wong-wong iki mang sing dek iki mang tutulung sing kaya ngono dengan sukmone wis budal. Lah krana apa? Nek iki sukma metu saka kene kekuatan enggak ada 1%. Enggak ada itu. Oh nek kene kuat-kuat, wis metu saka kono diajar ngambek penjajin. Lah kenapa ada kene ngalami kono? Ya diajar ta. Ya ajar wes. Nek kono ora apa-apa. Tapi nek iki mang wis menyatu nang kene kan. Lho, jin gak wani. Apa? Ngerti deh. Dia iki nek sukmane wis galeng ambek ragane kuat iki. Sehingga kan kebanyakan yo jin dhewe ya pinter kan. Kulino enek wong ngobrak-ngabrik iki, oh dobrak-abrik ditenono kan. Nah, awakmu metu tak cekel. Dinteni tenane. Mbok tingkah awakmu iki mang salat apa ngaji panggah tak cekel e. Panggah kena iku. Ya kono gak iso berontak ngesan. Nah, benten kalih tauhid. Tauhid nek kene iki mang adik duwe kertu iki mang wis gene rasa apa-apa wis. Karena apa? Baliknya kan kita saling menghormati. Kita saling menghargai. Kayak enek jin bentuke kaya ngono lho memang diciptakne kaya ngono. Bentuke mung gue adik mau welek, lha kono mung gue apik kok. Nggih ta? Nggih. Sehingga kita nek kene segene menyalah-nyalahkan atau menghakimi enggak ada. Jadi aman. Kok kali nek ngarani adik mang ngarahne nang ngene wong sing mungkin kenaan-kenaan ngono engko dadi aman. Gak nek permusuhan.
Nah, iki mang gorong ngerti atau gorong roh kartunin tauhid imang, wah tukaran terus. Dengan ilmunya dia juga punya ilmu kok. Tarung, tarung. Jadi neng tauhid gak teman-teman. Cara Kang sama sih ngobali Gusti Allah kene iki Gusti Allah Kang. Pon duwe kekuatan sampean iki tanpa izine. Ra iso. Adike mangrene padha-padha diizini kalih Gusti Allah Kang. Iso ngobali ngono. Sing kok kene rasane. Pripun Kang Sobi? Nek gunane ini kan gunane akal ya. Kayak sukmo iki jek gunane iki jek ning akale jek ning atine. Kalau nimbulnya rasa. Aku pengen rono kan. Jelaskan iki juga main. Main itu. Dan nggih, main itu. Lah nyatane aku pengen neng kelut. Jelasane gambaran toh. Sing gambar sapa? Iki sing gambar. Aku pengen nang Jakarta. Iki sing gambar. Lah iku. Nek tauhid bisa digambar? Gak bisa iku. Piye nek gambar yo gak iso. Nek ngrasane piye gak iso. Sehingga gimana? Gak kena ditembus. Tembus karo ilmu-ilmu gak bisa. Nek akal bisa ditembus, nek ati bisa ditembus. Ini aja. Nanasnya. Kalau jaga ini sebab dia jaga ini. Ngerti lah. Gila. Rasanya bibut. Enggak apa? Oke, Mbak. Iya, begitu kayak. Iya, betul, Mbak. Pancing ngono yo nyaut. Terus cocok. Betul ya? Baca di sini banyak. Zikir nafas, kan ngoten. Zikir nafas. Lah, nek zikir nafas iki bentuk wadah. Iki wadah tok iku, ora entuk apa-apa. Lah, nek kene bukan zikir nafas sing dudu bentuk ada enggak? Isine. Sehingga apa? Zikir sak jerone nafas. Sak jerone. Duduk nafas, tapi jerone nafas. Maksud memahami yang disebut. Betul. Berarti kan gak cuma nafas itu mlebu metu, iki mah diisi ambek lafaz Allah, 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 Allah. Nah, iki mang jek gunane iku otomatis ya iki jek jalan. Kenapa? Iki bayangne lafaz iku. Nah, iki. Iku jelas. Meskipun ati iki ngomong ngono Allah, Allah iki jalan iki. Bayangne lafaz-lafaz disebut. Iki bukan itu. Ini bukan lafaz itu bukan. Cara kan iki jerone lafaz iki, Mang. Bukan lafaz enggak. Jerone lafaz. Halo ngerine nang. Yang berat ini berarti lek Sehingga zikir hati kena disombong nih, zikir lesan kena metutututune.
Iso iku mau ditone. Mau ceritane kancane iso. Tapi ning jero niku piye nek nyritani? Saged ta? Angka gak teko iku. Gambar tok gak kenek lho digambar piye. Ngrasake tok gak iso piye rasane. Tapi nek zikir nafas kena sama ceritane. Oh, sama zikir ben sak mene engko dideleke ning kok rasane ngene, kan nek ngono. Tapi nek jerone kono ati tok gak teko wis. Iki gak teko. Buntu ape? Lah kuwi sing gak kena ditembus. Gak kena ditembus. Itu lho ora apa-apane. Tapi nek kulino zikir nafas kena didelok. Nah, kena ya. Karena apa? Cara wong melakukan enek bekasi. Kena lho wong iki zikiran iki. Nah, tapi nek jero piye nek lacak betul, bisa dikatakan seperti itu. Kan. Kayak kosong adalah isi, isi adalah kosong, maksud iki mang piye kan. Sing diarani kosong sing piye, sing diarani isi mang piye. Cuma kan kadang ada iki mang ngetok nih, tegese nyombong nih awak iki mang. Oh, isi ini kini sih duduk iku. Bukan. Lah, justru nang kene balik meneh. Nek nang kono wis ning makom iki mang fasadul jasad. Baru engko lho isine metu. Nek iki mang ijik ning syariat, ning toreko, ning hakon, ning makrifat, ning nafsu, ning robau, belum metu isine. Jadi kijik rekayasa tok iki nek. Belum sing asli. Petok iki belum asli, bukan asli. Jadi gak segampang iku iki menyebut kosong adalah isi, isi adalah kosong. Piye maksudnya? Sing kosong sapa, sing isi sapa. Aku kudu difahami. Nek iki mang wis ning makom fasadul jasad, ilang ta dhewe. Lah kosong ana kene. Ki enek iki mang eneke ilallah. Itu. Ada iki enek. Iki ini kosong, isine Gusti ini. Ngaten. Mantuk-mantuk. Ini. Lah enek pire? Ngantuk. Dewe nambah sawi. Nah, selagi emang gurung ngosong nih, sehingga isi belum muncul. Belum bisa ngosong nih. Nek emang bisa kosong, isi muncul. Kena diarani isi. Lah menggan jenengan pripun sen jenengan paham ini. Lho sak sire jenengan. Lho kan kita enggak menyalahkan oh ini salah enggak. Barane kan cara pajak lho. Sing kaya iki mang isi apa mang kosong adalah isi adalah kosong. Lho iki versinya banyak. Kan iki mang banyak. Sing yo ora salah. Paling oh jek kok kono memahami iki lho ngoten lho Pak Cai. Bukannya salah enggak. Makune tuh ngriku. Nah, meskipun kendaraan iki mung padha lho ya. Oh jek kok kene. Lah ngoten lho. Bukannya salah, nyapa nyalah.
Apa malih? Oh, ini ben. Tenang aja. Ben mawon. Iku sehingga kan jadi bingungnya gini ku terjebak mandek neng kono. Gak ngerti iku jembatan. Nyapa wadik emang kok wis kok jembatan kene golek jembatane. Mbak golek jembatane lah, tuh lah konggon-nggon iki. Nggak seru jembatan aku lewati jembatan itu. Nyapa golek jembatan mana? Pripun Pak Sob? Pun dugi pundi jenengan ana ing perjalanane kosong adalah isi adalah kosong temniku. Ini nah. Enggak. Dugi pundi? Penting nih. Waalaikumsalam. Itu masih di akal. Di akal masian. Sehingga kan neng kene kan terombang-ambing sih ani. Jenengan terombang-ambing nih gini. Gitu. Sehingga ono mang keyakinan itu terombang-ambing juga. Piye sakjane? Nah, adik mang wis melepas kayak akad disarane, ati disarane, bukan keyakinan lagi di dalam keyakinan itu sendiri. Sudah di dalam. Sehingga letakkan. Kita sudah di dalam itu. Kalau di dalam itu, apa mungkin dikatakan lagi? Kan enggak. Apa mungkin cuma dipikir lagi? Enggak. Apa dirasane? Enggak. Kalau masih di luar, jelas ngerasa nih, jelas bayang nih, itu jelas. Sehingga nek mang jenenge akal gathuk nih, kan ngoten. Nah ini nggak gathuk nih. Nah sehingga kan cara di Quran kan ya ayuhan apa niku mang? Nah, iku kalimatnya. Ya ayatuhan nafs ma'inah. Bener ngono gak? Iki kan leremes kabehane iki, Mas. Lerem kabeh. Akali lerem, nafsunya lerem, atinya lerem, egonya lerem. Wis ki enek iki mang tok gathuk wis ki enek kan iki. Rasa-rasa ki enek langsung mah. Yang ku mlayune nang kono. Yang iki. Pripun, Wasop? Kakean teori niki ning ngarane apa ya? Utrek. Nah, kalau ini loh, kita gak teori. Taruh teori kamu. Taruh kefahaman kamu, taruh pengertian kamu. Taruh semua. Nah, ini nanti bisa jalan. Jenengan tanggap. Yang dimaksud taruh pengertian kamu, taruh ilmu kamu itu nopo. Nah. Tanggap.
Sehingga kan nek aktif ning jero iki sudah di dalam zikir, sudah iki mah sudah di dalam asmane, di dalam af'ale, di dalam sifatnya sudah. Ya kono nyuwun sewu wis gak geraya-gerayan neh. Jadi kan ojo mandek ning akalmu, yo ojo mandek ning hatimu. Karena apa? Di sini ada rohani. Nah bahasanya, tegaskan ini nggak sama dengan bahasa akal atau bahasa hati, nggak sama. Nah, diki masih gunanya karo-karo nih, kok nggak nyampe neng rohani ini gimana? Rohani masih diam itu nanti. Karena apa? Hati ambek angka iji umek, kising bener kan ini, iki sing lurus kan. Kudune ngene, memang iki karo-karo ning ngono. Karena apa? Ije bingung yang awake dhewe. Mbah, dilingnya baik kok, Mbah. Ben ngomong, Mbah. Enggak meneng. Nah, sehingga temen niku kan lha niki amalane apa lho bedina ngamale kok apale apa to? Bedina ngamale, bedina ya zikir. Oke, iso ngono, obahmu ya zikirmu, menengmu ya zikirmu. Kalepas awake dhewe. Tangga zikir yang Gusti Allah. Bukan sebutan lagi. Nah, di kabeh kersane Gusti Allah berarti sing mang duduk kersane Gusti Allah. Paling ngono kok. Sesuk duduk kersane Gusti Allah kok. Dia kan jeneng pikiran niku, malike. Jadi gak sebutannya niku maneh. Ada ki sambane tancan dikir maring Gusti Allah. Ya karena apa? Wis ning jero ni. Ngoten kan sok. Nah, dikirane wong-wong penggawane dikir tapi kesasar tok sini. Gusti Allah deleh hati. Wah, hebat banget ya. Gusti Allah deleh hati. Nabi Musa ora sanggup. Lah kok iki deleh atine, gak bledus iki ning atine. Ya, ya. Nabi Musa gak sanggup, klenger. Klenger iku. Kok deleh hati tincep meneng kene. Bledus iku. Nyun sewu. Ya ngono dhisik ya ngono kuwi. Ya komit lah. Ya tunggale. Pripun Kang Sob? Teori mana lagi yang dibingungkan nih? Dengan teori apa? Rogo Sukmo? Nek Rogo Sukmo nggak mampu. Ke arah sini itu nggak mampu. Karena apa? Rogo Sukmo iki cek kasar. Cek kasar. Sehingga nggak mampu deh ngono. Nggak mampu. Masuk ke ranah ini itu nggak bisa itu. Ternyata nih diomongin ini akal berhenti enggak? Berhenti kan? Kayak rasa berhenti enggak? Lah gane rasa wae. Terus ki mang Rogo Sukmo kate terus ning ndi katene? Alamatnya gak enak ini juga. Ngaten nggih.
dirasane gak kena digambar gak kena gak jalan lah kok ngono. Iki tak pun wancine